Kawan, aku tak mau.
Sugeng dalu kalian rombongan Bapak Duduk saking Sumber Sewu. Kang Mas wonten penyuwunan. Ya diudanani to, Nduk. Kaya mau nyuwun apa? Nang moto. Iya. Bisa iso aja paranhan riko karepno Thank you.
bojo loro. Yo. Bojo setunggal mawon mboten telas-telas lho, Bu. Ayo nduk, apa sing dijaluk mawi? Thank you.
Purno. Sampun, sampun. Pak Kuntan. Wis rampung. Pindah ya. Ayo lem dialek. Sama biar. Thank you.
Thank you.
Thank you.